A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya, hadirin jamaah Langgar At-Taqwa Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel kitab Taqriratus Syadidah. Samangke Maknal Baitis Tsani 73 tengah niku. Maknal Baitis Tsani utawi maknane bait kang kaping pindho. Baite Nadham Zubat. Lal kummi wal bauli wa maitatin wa ma wardin wa khamrin dari utnin mahrama. Lal kummi utawi maknane bait kang kaping pindho iku laya juzu ora wenang apa al ijtihadu ijtihad. Ndak boleh, gak usah ijtihad fil kummi ing dalem masalah kum bilangan al mustabahi kang serupa fihi ing dalem kum barange mek siji. Nggih, banyune mek siji sak timba. Ya gak usah diijtihadi. Nggih. Golek banyu liyane. Kalau ndak ada ya tayamum. Jarine banyu iki kena najis. Banyune mek setunggal. Terus diijtihadi, ijtihad ya nopo wong banyune mek siji. Ndak ada pilihan. Li adami ta'addudi krana ora anane wewilangan. Ya wis dibuak wonten mawon. Ambil air yang lain kalau ada. Kalau tidak ada, ya tayamum. Lah iki banyune ana. Lah banyune ana kemungkinan kena najis ngoten kok. Dan itu satu-satunya. Kecuali airnya ada dua. Rong timbo, siji kemungkinan kena, siji mboten. Nah, iku diijtihadi. Kemudian wal bauli, lal kummi wal bauli. Yang kedua. Ndak boleh ijtihad juga yang ada salah satu air itu adalah air kencing. Mboten terkena kencing, tapi itu air kencing. Mbok saking bersine karena sudah disuling sehingga serupa dengan air biasa. Antara air kencing dengan air biasa. Nggih wis gak usah diijtihadi. Lah ya napa? Dicampur. Nek dicampur niku lebih dari 2 kolah dan tidak ada perubahan bau warna rasa, dipakai. Karena kalau lebih dari 2 kolah niku kembali ke sifat asal air banyak itu selama tidak berubah tetap mutlak, yaitu suci mensucikan. Tapi kalau dicampur ndak ada 2 kolah, ya wis gak usah dienggo, suntek ae karo-karone. Kita tayamum. Nggih. Niku carane ngoten. Li annahu krana sak temene walal mustabahi bil bauli ora kena ijtihad kelawan banyu kang serupa bil bauli kelawan oyo pipis. Kenapa li annahu krana baul oyo niku iku laisa ora ana iku lahu keduwene baul apa aslun asal fit tathiri ing dalem nyucikake. Lah air kencing niku nggih sama sekali tidak bisa mensucikan.
Sejak asalnya itu wis najis, mboten suci terus terkena najis. Niku siji. Sing diijtihadi niku air suci mensucikan satu, satunya lagi air suci mensucikan tapi sudah terkena najis. Lah niku sing diijtihadi. Tapi nek siji air suci mensucikan, sijine air kencing. Nggih wis gak iso dipilih. Lah ya apa iki? Dicampur. Kalau lebih dari 2 kolah tidak berubah dipakai, berarti suci mensucikan. Lah dicampur sik kurang dari 2 kolah, bawa ae karo-karone. Lah kita pakai apa? Kalau ndak ada air yang lain tayamum. Kalau ada air yang lain ya pakai air yang lain. Karena air kencing itu sama sekali sejak asal tidak ada sifat mensucikannya. Bagaimana perlu kita ijtihadi, wong gak iso nyuceni diijtihadi, nek ketemu malah gak iso nyuceni. Bukan pilihan ngoten nggih, bukan pilihan. Pilihan niku ya baik karo rodok baik. Nah nek baik kali elek nggih wis bukan pilihan sing elek niku. Walal mustabahi bil maitati lal kummi wal bauli wa maitatin. Nah wa maitatin iki. Lan ora kena ijtihad kelawan banyu kang den serupakake. Diserupakake niku maksude memper-memper antara banyu suci kali siji. Oh, mboten banyu lah, benda niki maitah niki. Antara daging halal karo daging bangkai. Sijine iki daging halal, cuma embo sing ndi. Lah sijine iki daging bangkai, haram. Nggih gak usah dipilih. Mangane wak tempe mawon. Nggih. Sik digoleki sik, sing ndi mboten usah digoleki. Wong sijine bangkai kok. Nggih. Sijine daging sapi, sijine daging kambing padha halale lah niku digoleki. Sik aku milih sing daging sapi, sing ndi ya sing sapi ya. Lah niku. Lah nek sijine sapi, sijine tikus, terus jenengan bingung sing ndi sing daging sapi, sing ndi daging tikus. Nggih gak usah dipangan. Daripada engko mangan daging tikus niku mboten ijtihad. Serupa soalnya bingung aku wis gak usah dipangan wong sijine najis sijine bangkai sijine haram li annaha krana sak temene maitah dadi milih dalam koridor ijtihad niku ada aturannya. Kalau memang ndak bisa dipilih salah satu nggih gak usah ijtihad. Ijtihad niku antara baik dan agak baik. Mboten antara baik dengan jelek, antara halal dengan haram, ya wis ditinggal karo-karone nek serupa. Nek jelas ya dipilih sing halal. Iki jelas halal, iki jelas haram. Lah yang haram dibuang. Niki kan ceritane karo-karone mboten jelas. Sing ndi ya sing halal, sing ndi ya sing haram. Wis mboten usah bingung-bingung, gak usah dipakai karo-karone. Nggih. Krana sak temene bangkai iku laisa ora ana iku laha kedue bangkai maitah apa aslun dasar asal fil khilli ing dalem halale. Ndak ada halal itu ndak ada sejak asal bukan halal. Lah nek mboten halal terus serupa karo sing halal kita ndak bisa membedakan kesulitan nggih gak perlu diijtihadi. Mangan liyane mawon sing sak liyane daging. Jenengan ten Korea bingung bedakno iki daging sapi ya beleane wong Korea. Iki daging halal apa haram wis mboten usah mangan daging. Tuku ndok mawon. Godhogno ndok. Nah niku wis mangan ndok mawon. Sego iwak ndok wis karo kecap pun
sing vegetarian ngoten mawon. Sik tak ijtihadane, mboten usah diijtihadi wis. Golek sing aman mawon. Ijtihad yo napa? Wong sijine haram. Walal mustabahi bima ilwardi sing kala wingi niku. Sing pertama niku masailun fil ijtihad niku. Ora kena ijtihad ing dalem banyu kang den serupani bilma ilwardi kelawan banyu mawar. Sijine banyu suci mensucikan, sijine banyu mawar sing wis kelangan wangine li annahu krana sak temene maul wardi iku laisa ora ana iku aslun dasar sumber asal fit tathiri ing dalem nyucikake. Lah terus ya apa? Iki jarine informasine sijine air mutlak suci mensucikan, yang satu air mawar. Pakai dua-duanya kalau kesulitan membedakan. Air yang satu kita wudhu pakai air itu, satunya lagi kita ulang wudhu dengan pakai air itu lagi. Pasti salah satunya nanti ada yang suci mensucikan. Jangan salah satu, nek salah satu nggih nek pas ketepaan sing air mutlak, lah nek pas air mawar. Jadi harus dua-duanya. Wudhu dengan dua air tersebut. Mboten usah dicampur juga. Wudhu dengan air keduanya, wudhu dua kali, mangke sah wudhune. Nanti sah wudhunya nih. Carane ngoten. Jangan dipilih. Sebab salah satunya itu tidak mensucikan. Air mawar itu dari asal, dari sejak semula itu tidak bisa mensucikan. Nah nek tidak bisa mensucikan nggih mboten usah diijtihadi. Beda nek maune suci mensucikan terus kenek najis. Cuma sing ndi sing kenek najis? Karo-karone sakjane suci mensucikan. Cerita ijtihad niku kan ngonten rumiyin. Karo-karone sakjane suci mensucikan, cuma yang diragukan itu air mana yang terkena najis. Lah niku saged diijtihadi. Karena dua-duanya asalnya sama-sama suci mensucikan. Saged paham nggih? Niku ten mriku. Kata kuncine niku ten mriki niki. Pokok paham takriratus sadidah niki wis paham kitab gede-gede niki. Walal mustabahi bil khamri lan ora kena ijtihad kelawan banyu sing serupa kelawan khomer. Khomer sing wis ilang sifat khomere. Baune mboten enten, warnanya sama-sama bening, tapi sing siji iki bir. Nggih, minuman keras. Haram, disentuh juga najis. Nggih. Nggih gak usah diijtihati, dibuak mawon karo-karone. Tuh tapi sing siji ku air suci mensucikan, buak karo-karone. Lalu kita tayamum. Li annahu krana sak temene khamr iku laisa ora ana iku lahu keduwe khamr apa aslun dasar asal fit tathiri ing dalem nyucikake wal khillan halale. Diombe yo gak kenek, digawe wudu nggih gak kenek. Dadi wis gak usah diombe karo nek kepingin ngombe. Aku ngelak kepingin ngombe, mboten usah diombe karo. Golek ngombe liyane. Kecuali nek gak ngombe mati. Nggih. Wah, aku wis 3 dina gak ngombe, iki nek gak ngombe mati, nggih diombe mawon. Jangankan ada 2, ada 1 jelas-jelas khomer nggih diombe. Wis gadek serupa kali banyu suci. Nek pancen darurat kuatir mati. Tapi kalau sekedar untuk wudu, gak usah dipakai tayamum mawon. Wong wudu niku nek darurat gantine tayamum. Beda nek ngombe darurat, nek gak ngombe mati ya harus diminum. Masih mboten serupa khomer tok. Satu-satunya minuman nduk padang pasir tersesat 2 hari atau 3 hari ndak minum misalnya,
wis kudu mati niku gak kuat. Dadak ana botole bir siji nggih diombe. Nggih. Mbuh botol bire sapa kok nduk tengah padang pasir. Niku darurat. Wis gak usah ijtihad wong pancen darurat. Niki kan untuk wudu daruratnya ada tayamum. Nek minum kan mboten enten, pengganti minum napa? Mboten enten. Nggih harus minum untuk mempertahankan hidup. Nah niki ijtihad sing sifate tidak darurat. Wudu niku mboten darurat. Mandi junub itu mboten darurat. Gak ono banyu nggih tayamum. Lho iki ono. Lah gak usah diijtihati wong salah satunya khomer. Tapi sijine iso suci. Lah iya sing ndi wong sik bingung mboten kok. Bingung gak usah diijtihati. Kecuali jelas satunya air suci mensucikan, satunya khomer. Ya ambil yang suci mensucikan. Nek niku jenenge mboten ijtihad. Jenenge ijtihad niku barang sing gak jelas. Mulane konsep ijtihad itu ra'yi shawab yahtamilul khata' wa ra'yukal khata' yahtamilus shawab. Pendapatku benar tapi ada kemungkinan salah. Pendapatmu salah tapi ada kemungkinan benar. Wong pancen ijtihad. Ijtihad niku durung mesti bener salahe, dereng mesti. Ya iso bener ya iso salah. Mulane ranah ijtihad niku ranah saling pengertian. Lha niki masalah fikih sing sifate khilaf ijtihadiyah, satu boleh satu enggak boleh, moro-moro bid'ah, syirik, kafir lho yo nopo niki. Gak paham kok ngomong. Wong cuma khilafiyah niku lho. Khilafiyah iku yo menurut pendapat saya, menurut mazhab yang saya ikuti itu salah. Saya memilih yang ini menurut mazhab yang saya ikuti benar. Tapi ada kemungkinan yang saya pilih ini salah, yang Anda pilih itu benar. Ngonten karena wilayah ijtihad. Beda nek wilayah qot'i bukan ijtihad. Ijtihad niku doni. Salat 5 waktu nggih niku wis qot'i, wis gak perlu diijtihadi. Bisa jadi salat 5 waktu itu benar, bisa jadi salah, nggih mboten nggih mesti bener. Wong niku pasti hukume qot'i. Nah, wilayah ijtihad niku wilayah yang abu-abu. Lah niku madzhabil arba'ah niku ten mriku. Dene sing wis sepakat ijma' nggih gak usah diijtihadi wong wis ana ijma' kok. Sahabat wis ijma', nggih kita gak usah ijtihad. Mulane tarawih niku nek cara madzhab papat wis kabeh niku 20, mboten enten tarawih liyane 20 niku. Kenapa? Karena itu zaman sahabat, zaman Sayyidina Umar, para sahabat niku wis ijma'. Tarawihne cuma siji nggih 20 niku. Sehingga madzhab Hanafi ya 20, madzhab Maliki ya 20, madzhab Syafi'i ya 20, madzhab Hambali ya 20. Karena ndak perlu ijtihad lagi. Wong wis ana ijma' kok, wis sepakat kok. Sik golek-golek pendapat lain. Lah wis generasi yang awal itu sudah ijma'. Kecuali sejak zaman sahabat itu sudah ada khilaf. Nek melok sahabat iki tarawih ngene lah niku baru ijtihad dilanjutkan. Memilih yang mana. Lah ranah-ranah seperti itu loh orang yang ndak mengerti itu terus aneh-aneh kadang-kadang dikira antara ormas satu dengan ormas yang lain. Mboten iki mboten antara ormas. Ya wis niki ijtihade ulama biyen sing wis dadi ijma'. Nggih, wis dadi ijma'. Zaman Sayyidina Umar ijtihad, tapi kemudian semua sahabat sepakat terhadap ijtihade Umar. Nggih niku jenenge ijma'. Nek wis ijma' ya selesai. Wis gak perlu diijtihadi malih. Zaman Sayyidina Utsman adzan Jumat niku ping pindho, niku wis sepakat. Sahabat sakmono kae niku kabeh sepakat. Mboten kok terus aku nggawe masjid dhewe, gak setuju aku ana adzan loro.
Nggih mboten, berarti itu sudah ada ijma. Kalau sudah ada ijma, ya wis gak perlu ijtihad. Biyen niku wonten ilmune niku sehingga nduk madzhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali nggih Jumatan nggih adane ping pindho. Tapi kan terakhir-terakhir niku digawa nang ngone ranah ormas. Sehingga terus kudu beda, nek ormasku seje karo ormasmu, berarti yo nek kon ngono aku yo kudu ngene. Nek kon ngetan aku kudu ngulon, nek kon ngalor aku ya kudu ngedul. Ya niku kan justru diarahkan ke ranah ta'assub, fanatis, keormasan. Nah niku wis bergeser teko garis asale agama niku mboten kaya ngoten. Tapi yo napa wis kadung nggih. Wong niku pancen gak padha. Ana sing paham, enten sing mboten paham. Lah nek wis kadung ya wis nasi sudah menjadi bubur, ya gak usah nyalano bubur. Kula bahas ngonten niku wau dari sisi keilmuan, tapi kalau dari sisi kenyataan wis kadung dadi bubur, ya digawe napa? Bubur ayam ngonten mawon. Serutno daging ayam, ya apa carane bubur niku enak. Wis kadung beda, ya wis sing rukun lah. Wong wis kadung beda, walaupun asale beda iku karena kecerobohan. Wis gak usah digoleki salahe. Sopo sih iki sing gawe iki? Wong adang ngono kok iso dadi bubur. Jane nek gak iso adang kan gak usah adang, cek gak sampai dadi bubur. Pole sarapan bubur ayam. Ya wis gak apa-apa lah. Lumayan ono selingan gak sego terus bubur ayam sekali-sekali. Nah niku nek menyikapi kalau sudah menjadi kenyataan lah yang terjadi di tengah-tengah kita itu sudah kenyataan, wis mboten usah diungkit-ungkit. Sing kula bahas wau dari segi keilmuan pun salah paham nggih. Tapi kalau sudah dari segi kenyataan ya wis kudu diterima, wis nasi sudah menjadi bubur ya apa bubur iku enak. Wonten mawon wis gak usah nyalano sing gak iso adang bubur. Walaupun sakjane ya salah, tapi wis kadung gak usah disalahno, wis kadung dadi kok. Pun dadi sudut ketika kita membahas itu harus dipilah. Kita membahas dari segi keilmuan dengan kita membahas dari segi sudah menjadi kenyataan. Cara keilmuan bahasane ngene, cara kenyataan sikapnya begini. Sami kali bab haid niku lho nggih, Risalatul Mahid niku sudut pandangnya juga begitu. Dari segi keilmuan dengan dari ketika sudah mendapati kenyataan niku wis caranya berbeda. Menyikapinya berbeda. Ilmu niku ngonten pancen. Ana ilmu dari segi kajian, penelitian, ada ilmu dari segi menerima kenyataan. Wis kenyataane ngene ya apa? Ya ini kita kelola supaya yang sudah terlanjur ini tidak menjadi buruk. Wis kadung niku ya napa? Cek gak dadi tambah elek ya apa? Nah niku ilmu lain lagi. Beda kali ilmu penelitian, pengkajian, pembahasan niku wau beda. Sudut pandangnya beda. Nah niku kudu ngerti ten mriku, nek mboten campur-campur nggih tukaran gak mari-mari. Walal mustabahi bidarril utni, lan ora wenang ijtihad kelawan perkara kang den serupani bidarril utni kelawan powane khimar omahan, khimar kandang. Powan niku susue. Sebab khimar niku ten hadis-hadis niku sedaya niku jelas diharamno, tapi khimar sing kandang, khimar sing nduk kandang. Biasane khumuril ahliyah. Jenengan nek ngaji Bukhari, ngaji Muslim mesti ketemu kali hadis Kanjeng Nabi niku harrama Rasulullah luhumal khumuril ahliyah. Kanjeng Nabi mengharamkan daging-daging khimar ahliyah. Khimar yang ada di sekeliling rumah keluarga, nggih nduk kandang niku. Niku kados sing diceritakno wingi ketika Fathil Khaibar tahun ke-5 Hijriyah,
Khaybar niku kampunge wong Yahudi, ten mriku kathah khimar. Khimar niki digawe rampasan perang. Diambil khimar itu, dimasak, begitu wis jange mateng, Kanjeng Nabi tiba-tiba ngutus salah satu sahabat ngumumno ala innallaha wa rasulahu yanhakum anha fa innaha rijsun. Sesungguhnya Allah dan Rasulnya itu melarang kalian dari daging khimar ahliyah tadi. Khimar sing ndekone Khaybar niku, khimar nduk kampung Khaybar niku. Khaybar niku pinggiran Madinah. Lah niku jelas. Perkara sebabe napa enten sing ulama jelasno. Tapi nas harame jelas. Ketika diteliti ternyata Kanjeng Nabi ngaromno niku karena Kanjeng Nabi dapat informasi dari sumbernya tadi niku Allah dan Rasulnya tadi niku bahwa khimar sing nduk kandang niku mangan kotorane koncone. Jadi padha khimare niku kotorane koncone dipangan, kotorane koncone dipangan. Nah, ngoten niku. Akhirnya nase haram. Lah nek khimare haram, air susunya juga haram. Nggih. Air susunya juga haram. Asu haram, air susune asu nggih haram. Nggih. Niku ngoten. Babi haram, air susu sing diperes teko babi nggih haram. Nggih. Sebab air susu niku bagian dari daging juga, darah juga asale niku. Darah yang kemudian dirubah dalam napa? Payudarae niku dadi ASI. Mulane ASI niku nek rusak abang, ya. Air susu niku nek rusak metu serat-serat abange niku. Sehingga bayi sing nyusu selama di bawah 2 tahun, karena aturan nyusu niku di bawah 2 tahun dan nyusune niku ping 5, maka bayi niku mahram kali sing nyusoni, mahram kali pamane sing nyusoni. Dulur-dulure sing nyusoni niku melok dadi pamane. Kanca padha nyusune melok dadi dulur. Dadi mahrame nyusoni niku ibu sing nyusoni. Dulur-dulure ibu niku, ibuke duwe adik, ibuke duwe kakak. Nggih, adik kakake ibu niku mahram bagi bayi sing nyusoni ibu niki wau, sing nyusu nang ibu niki wau. Termasuk bayi-bayi yang lain yang sama-sama nyusu nang ibu. Niki menjadi saudara satu susuan, mahram juga. Karena susu niku ASI nek wong menungso niku darah, sehingga nyusu niku padha karo sedarah ngoten niku lho. Nek diomongno niku padha karo sedarah sehingga mahram. Mulane nek daginge haram, air susunya juga haram. Nek daginge halal, kambing, sapi, unta halal, air susunya juga halal. Nggih. Jadi nek hewane haram, air susune haram. Sing khilaf niku kan telurnya. Enten sing ngarani halal, polahe rupa telur niku duduk ASI, duduk daging. Nggih. Enten sing dipadakno kali susu niku wau. Nek telur khilaf. Telure ula. Nah niku ndoke ula. Nah niku digodhog, dipangan. Lah niku khilaf. Ulae haram, ndoke, lah ndok enten sing ngarani nek ndok halal. Ya soalé niku wau ndok niku duduk daging, ndok niku duduk susu. Tapi nek diuber lah ndok iku nek netes ya dadi daging. Malah ndok niku kula wutuh. Nggih, mangan ndok siji niku padha karo mangan petik wungkul.
Soale ndok siji niku nek netes dadi titik. Lah niku kan wilayah khilaf ngoten niku. Jenengan nek isok milih ya gak usah mangan. Dene kepingin ya melok sing olehno. Tapi pisan-pisan mawon pun sering-sering. Pokok sing khilaf-khilaf terutama sing terkait ngeri-ngeri halal haram niku nggih pisan-pisan mawon. Umpama melok sing halal pisan mawon. Tapi sing apik milih sing hati-hati wong. Urusan halal haram niku enak sing hati-hati. Gak kurang panganan yang lain. Wa huwa labanu unsal khimar yaiku susune nggih, air susune wadone khimar. Nggih mesti kan. Sing iso ngetokno susu niku kan betina. Li annahu krana sak temene susune khimar wedok iku laisa ora ana iku lahu kedue daril utni apa aslun dasar fil khilli ing dalem halal. Panjen mboten halal wong khimar oma. Nek khimar liar niku halal sing diceritakno wingi niku Abu Qatadah menangkap khimar di lereng-lereng gunung. Ketika itu umat Islam yang lain sedang perjalanan ikhram. Abu Qatadah mboten ikhram. Dia ambil, dia sembelih, sebelum dimakan kanca-kancane takon nang Kanjeng Nabi. Niki sing belem mboten kula Kanjeng Nabi, sing buru mboten kula. Qatadah niki. Qatadah mboten ikhram. Dia ndak ikut haji, ndak ikut umroh cara ikhram haji napa ikhram umroh waktu niku nggih. Terus sing ngongkon Qatadah buru sapa? Nggih mboten enten dheweke dhewe karep-karepe dhewe ya gak apa-apa. Lah gak apa-apa niku berarti khimar liar niku boleh. Karena kalau liar niku nek cara sebabe wau mangan kotorane koncone wau nek liar niku kan uripe gak manggon. Sehingga mangane niku nemu akeh lah. Nek nduk kandang niku kadang sing duwe omah gak makani akhire mangan kotoran. Enten hewan sing kolu mangan kotoran ngoten. Ha wingi nek diterusno lele sing dipakani kotoran niku. Ya lele dekek sapi teng niku yo napa niku. Lah nek nase mboten enten. Sing ana mek khimar tok. Walaupun sebabe padha. Nggih, tapi sing muni sebab kan ulama. Sementara sing nas niku hadise niku Kanjeng Nabi mboten atik muni polahe mangan kotorane koncone mboten. Sing muni ngoten niku ulama. Nggih. Artinya itu bukan qot'i, sing qot'i niku harame. Sebabe apa? Nah, sebabe niki ijtihate ulama. Sebabe niki doni. Tapi nek harame niku qot'i pasti polahe teko Kanjeng Nabi muttafaq alaih. Lah yang seperti ini akhirnya ndak bisa dikiaskan. Nek kotoran mesti najis. Mulane akhirnya ya napa solusine? Nek kepingin ya waktu jange dipanen niku ditasik terus dipindah dipakani pakan biasa. Biasane ngonten kan. Ya. Misale nduk kolam niku nggih. Kolam lele nduk pondok, arek pondok niku nduk pinggire kolam lele dikeki koyok bak-bakan WC ngoten niku. Dadi kotorane arek pondok niku gawe panganane lele niku. Lah besok nek jange panen ditutup niku. Ten Lirboyo Rumiyin ngoten. Nggih. Ten Lirboyo Rumiyin niku duwe kolam lele sing panganane niku kotorane arek sak Indonesia sing mondok nduk ngene Lirboyo. Sehat-sehat lelene gawedhe-gedhe. Ndodok tok ngoten niku iso lele niku iso muter kaya tawaf ngoten niku. Royokan wong niku. Dereng logur niku nggih. Dereng logur. Dadi ya karo ndodok karo nontok menisor ngoten niku. Begitu logur langsung cepet. Nah, ngoten niku engko nek jange panen ditutup kalih pihak pondok niku. Sret ditutup dipakani biasa. Supaya napa? Supaya kotoran sing wingi dipangan niku metu. Dadi mangan sing biasa sik
sekirane pirang minggu ngonten 2 minggu napa terus baru dipanen. Dadi sing beteti gak sampai nemu kotoran. Pas dibeteti nemu kuning-kuning kak nggih. Di samping gak payu nggih nggarai mamang. Nggih. Di samping gak payu nggih nggarai mamang. Nek nduk kali rumiyin iwak jendil. Nggih, iwak jendil niku senengane mangan kotorane menungso. Nggih. Niku carane ngonten supaya gak ono mamang niku wau. Nek dikiasna mboten saged. Nggih. Sebab ado khimar karo iwak niku gak padha. Hewane wis gak padha. Padhae nggih sebab. Lah sebab niku ijtihad. Kecuali sebab niku nggih nas. Dadi ulama niku jelimet. Nggih, sedaya niku ana ilmune. Terakhir walal mustabahi bil mahram lan ora kena ijtihad kelawan perkara sing serupa bil mahrami kelawan mahram. Ibu biyen nak nduk ngene RT kono iku ana arek sing tau disusoni ibu. Aja rabi karo arek wedok nduk RT kono. Tapi mbo ibu anake sapa iku kok dititipno kampung kono RT kono. Terus arek wedok sing durung nikah ten mriku kabehe pinten, ternyata jumlahnya ndak ada hitungan jari. Nah niku jenenge mahsurin titik. Nek titik ya wis aja rabi wong kono, wong sak RT. Dihindari gak kurang RT liyane, gak kurang desa liyane, gak kurang kecamatan liyane. Nek serupa kali mahram niku gawat sebab mahram niku haram dinikahi. Jadi urusane niku pilihan antara halal dengan haram niku mboten pilihan. Nggih, apalagi jumlahnya sedikit. Sedikit niku kemungkinan terjerumus nangone pernikahan satu mahram niku besar. Tapi nek ibu biyen tau nyusoni nduk Jawa Timur. Lah nduk Jawa Timur kabupaten ndi Bu wonge gak ero. Kecamatan dhewe wis gak ero pokok wong Jawa Timur. Lah nek niku terserah nggih, saged diijtihadi karena jumlahnya banyak. Nggih. Sampeyan biyen cilikane Dik, keterangane tahu disusokno nang wong apa enggak bayine sampean? Coba takokno ibu sampean. Gak tahu Mas, ya wis aman. Nah niku karena satu provinsi, tapi nek sak RT wonge mek 5, ada kemungkinan dari 5 itu mahramnya. Ya wis gak usah. Niku jenenge ndak boleh ijtihad, sik tak ijtihadane sing disusoni ibu biyen sing ndi. Li annahu laisa lil alamati fihi majalun krana sak temene mahram iku laisa ora ana lil alamati kedue tetenger fihi ing dalem mahram apa majalun dalan nggih enggak ada ya apa neliti iki tau disusoni ibu iki duduk kan mboten semerap nggih didelok lambene tek disusoni ibu iku lambene ngene kan nggih mboten nggih mboten iso diteliti. Lah akhirnya kalau sedikit ditinggal, kalau banyak ndak terhitung boleh. Nah, niku ngoten. Boleh itu karena agama itu tidak merepotkan. Kalau banyak niku repot. Tapi nek sedikit niku gampang wong menghindar sedikit niku kan berarti yang lain masih lebih banyak. Tapi kalau menghindar dalam jumlah yang banyak pilihannya tinggal sedikit. Sehingga agama tidak mungkin merepotkan seperti itu. Babus siwaki utawi kiku bab mertelaake siwak. Sikatan, gosok secara bahasa. Wayu telaku lan diucapake alaihi ing atase siwak, babus siwak apa babu khisalil fitrah. Dalam kitab yang lain niku kadang disebut babu khisalil fitrah, bab mertelaake pakerti dasar, pakerti asal. Ayil khilqati tegese asal kedadean. Dasare wong niku pancen didadekno bersih. Dasare wong niku pancen didadekno suci. Yuladu alal fitrah nih kalau nggih. Kullu mauludin
yuladu alal fitrah. Pancen asal kedadiane wonten niku. Wa yusamma lan diarani apa bab diarani babas siwaki kelawan bab siwak. Jadi nek waktu muni babu khisolil fitrah sing dibahas mboten siwak tok. Tapi karena mayoritas pembahasan itu siwak, ya wis disebut babu siwak. Walaupun kadang-kadang nduk jerone niku nggih enten pembahasan yang lain terkait kebersihan. Nggih. Misale nyukur nopo ngoten. Li anna mu'dhamal kalami krana sak temene agung-agunge pembicaraan iku fihi tetep ing dalem siwak. Karena mayoritas pembahasan itu ada dalam siwak sehingga disebut babus siwak. Jadi niku diucapkan sesuai dengan mayoritas pembahasan. Wahia utawi khisolil fitrah niki mangke dibahas mboten cuma siwak. Iku al khoslatul ula tingkah kang pertama iku as-siwaku siwak. Nah niki bahas siwak. Ta'rifu definisine siwak lughatan ing dalam segi bahasa iku adalku ngosok. Nggih, mulane wong sikatan niku kudu enten gerakan gosok. Mboten cukup mek ditutul tok tul harus ada gerakan gosok. Begitu ada gerakan gosok berarti niku wis iso diarani siwak secara bahasa. Niki adzan niki. Nggih. Kula tutukna wasyar'an. Wasyar'an lan siwak definisi secara syariat, secara fikih iku dalkul asnani gosok pira-pira untu. Jadi mboten cukup untu siji, untu loro, untu telu minimal. Wa ma hawalaiha lan kiwa tengene asnan gusi-gusine pisan misale bikulli syai'in kelawan saben-saben suwiji khosinen kang kasar. Misale gawe sarung ya, la enten siwakan gawe sarung. Nggih wis niku cukup dalam definisi wis iso diarani siwakan. Soale sarung niku kasar. Mulane nduk fikih niku kadang-kadang dicontono nek tangane niki kasar, misale tangane kuli, tukang. Biasa njempok semen geragal. Ujunge niki tangane niki kasar. Lah ujung tangan sing kasar niku digawe sikatan ngenten niki apakah sudah bisa dikatakan melakukan siwakan? Nggih niku nek nontok definisi niki nggih wis cukup. Kenek. Enten malih sing gak kenek wong iku tangane dhewe, untune dhewe. Kudu gawe alat yang bukan bagian dari tubuhnya. Enten sing koyok ngoten niku. Pun fadlus siwak wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Nggih, menawi wonten sing ditangletno monggo. Nggih. Masing-masing boleh mengambil sesuai dengan ijtihadnya terkait air wau lho nggih. Misale si A ijtihate sing timbo iki sing gak kenek pipise kucing. Si B ijtihad sing nduk bak iki banyune kalih siji wadah timbo siji wadah bak. Orang pertama ijtihadnya memilih yang timbo iki sing gak kenek pipise kucing, oyoe kucing. Orang kedua berijtihad timbo bak iki sing gak kenek oyoe kucing. Nggih masing-masing mengamalkan sesuai dengan ijtihadnya. Nggih, karena masing-masing tidak bisa membenarkan pendapat temannya.
Aku gak setuju. Sampeyan kok iso milih timba sing suci. Lho iya, soalnya timba iki sing cidhek lawang. Nggih. Sing kono wonten masing-masing iku duwe argumen lah, terserah. Dan masing-masing ndak setuju dengan argumen lawan itu. Maka yang seperti ini ndak boleh mengambil ijtihadnya orang lain. Dia harus mengambil ijtihadnya sendiri. Karena dia bisa ijtihad. Niki nek terkait air. Tapi nek terkait madhab, kaul-kaul yang sulit kita ndak bisa ijtihad, yo melok. Ada orang ketiga yang ndak tahu asal usule. Moro-moro kepingin wudu, lho aku bingung iki. Jare sampean timbo iki sing gak kenek oyone kucing. Jare sampean bak iki sing gak kenek oyoe kucing. Nek jareku yo gak jelas karo-karone. Tapi nek ndelok sampean orang pertama, ndelok sampean orang kedua, nek aku mantep melok orang pertama. Aku luwih percaya orang pertama, aku kenal kapasitasnya orang yang pertama iki, aku kenal. Nek neliti, nek ngamati, aku luwih percaya iki. Lah bagi dia harus ikut kepada orang yang pertama. Jadi sederhana ngoten niku. Nggih. Kalau dia bisa ijtihad sendiri, ya dia harus ijtihad. Mulane Imam Syafi'i niku ya gak melok madhabe Imam Malik. Walaupun Imam Malik niku gurune. Imam Malik ngarani asu niku mboten najis. Lah Imam Syafi'i mboten saged ngarani asu gak najis, ya opo sih? Asu iku najis mulado. Padahal gurune. Lah koyok ngoten niku karena masing-masing niki sandale jenengan aman napa mboten? Mpun enten sing amal nggih. Enak-enak ngaji sandale kentir. Kalau masing-masing itu derajatnya sama-sama mujtahid, maka harus mengambil pendapat ijtihadnya sendiri-sendiri, ndak boleh ikut. Nek kelas kita ya ijtihad terhadap air tadi, mboten ijtihad terhadap kaul-kaul nduk kitab niki mboten. Sing dibahas kitab takrirat terkait ijtihad niki ijtihad yang sederhana. Milih daging sing iki apa daging sing iku. Nggih kados jenengan nek metu nduk ngene jalan raya ngoten niku lho nggih. Iki tuku apa iki ya? Bojoku iku seneng ikan bakar. Tapi nek anakku seneng sego goreng, nek aku seneng rawon. Terus jenengan duweke cukup gawe tuku salah siji. Lan jenengan kan kudu ijtihad. Aku nyenengno awakku dhewe, nyenengno bojoku apa nyenengno anak. Nggih niku ijtihad kaya ngoten niku. Dalam kelas kita seperti iku. Duweke cukup gawe tuku nasi 1 porsi. Tapi nek senengane bojo ikan bakar, nek senengane anak sego goreng, nek senengane jenengan rawon, jenengan kan kudu mele. Kari mele karepe dhewe, nyenengno awake dhewe, nyenengno bojone apa nyenengno anake. Mesti jenengan duwe pertimbangan. Wah, nek aku nuruti aku engko anakku gak mangan. Nek nuruti bojoku engko anakku gak mangan. Tapi nek gak nuruti bojoku, nek ngamuk iku 3 dina gak mari-mari. Jenengan pertimbangane wakeh. Kira-kira sing matuk, sing lebih mendekati resikonya paling sedikit sing pundi? Wis gak apa-apa wis, nukokno ikan bakar ae. Anakku ya rada seneng kok. Walaupun favorite nasi goreng tapi ikan bakar ya sik seneng daripada bojoku gremeng kok. Nah, duwe pilihan-pilihan, duwe argumentasi. Nggih niku sing dimaksud ijtihad niku kaya ngoten niku dalam kitab niki. Mboten ijtihad kelas berat kaya mazhab Hanafi mak niku mboten wilayah kita. Nek wilayah ngoten niku nggih taklid. Nduk Indonesia niki wis melok mazhab Syafi'i titik wis. Mboten usah golek dalil dhewe teko Quran, teko hadis, kemeliti tambah keliru kabeh. Nggih dadine ngonten wau. Wong barang wis ijma kok diijtihadi. Niku kan lucu. Niku karena ndak mengerti rambu-rambu dalam pengambilan hukum niku. Kenapa ulama dulu tidak ada khilaf? Ya karena sudah ijma.
Cara keilmuan niku ngonten niku jalure. Nek wis sepakate sahabat iku wis gak perlu diijtihadi. Mulane madzhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali satu suara. Karena metode keilmuannya sama. Lati bomburi niki kan fanatis keormasan. Ya cek beda rek antara ormas A karo ormas B. Lah nek padha lah apa bedane? Ayo gawe cara sing beda. Nah niku zaman akhir. Wis gak atik gawe metode ilmu sing penting tampil beda. Gerak jalan sing iki teko wetan ngulon. Lah iku lah ormas A, awak dhewe ormas B, ya teko kulon ngetan. Urusan gerak jalan mawon wis jalure dibedakno pisan. Supaya beda. Lah iki genderane warnane A, awak dhewe warnane kudu B, ojo padha. Kan seperti itu nek fanatisme itu. Tapi yo gak apa-apa wong niku wis kadung nggih. Wis dadi ya niku wonten ilmu. Nggih, ampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada bika khairul khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Sareng-sareng ditutup subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.